Yen wanita madu tebas dan kamu Aku sadar. ngerti. Bojoku tak sok lawan aku mergo kowe sing nyoban. Yo, tak. Yo, yen panjenengan maju tok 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 tok. Tok tok. Ketoprak kok tenanan. Ora. Lho, wong perang kok golek induk puyuh. Iya. Oh iki ledek model apa iki? Ayo, perang kok golek induk puyuh. Mergo kuwi sing ndombani marang bojoku. Suara sing kenceng, sing kenceng. Mergo saka tumindakmu anti aku sia-sia bojoku kudu tak glinter. Sabar ya, Le. Mojar kowe. Kowe kudu tak glinter. Aku ngerti. Aku guyu ora mergo apa? Mergo apa? Lucu wis ora piye-piye. Woi, ora ngono iki lakone opo ngono lho. Aku kok Aku Juminten edan. bojo. Juminten edan. Suminten? Bapak lak wis ngomong. Iki wong desa. Ora usah koyak marang Subrata ya ten. Bapak iten ten. Kowe tinimbang ngempet Subrata untuk Subrata, luwung kowe begegek wae ya ten. Lho, ten eling ya ten. Yamene dan bindu. Bejo Cilakapati saka kersaning Gusti. Bapak iken yen kowe tumindakmu ngono ten. Ten eling kowe dana wis ora ana saweran ya ten. Edan nek Ben edan lambe presiden iki ora tambani. Ya Allah. Pak Purnomo goleki ya. Pak Purno goleki. Pedhot-pedhot. Minten. Minten. Kowe yen metu ngono lambemu kok cilet pitik ya ten. Mas Broto. Endi cucu Broto kae? Mas Broto. Iku ngono padasan. Iki jam pira ya ten? Oh. Persis nek kebo bar nelek. Juminten. Minten. Coba guyu wae. Guyu wae. Yo. Edan temenan iki. Ben Barno. Oh.
Wah, jumenten udut. Iya. Duh, waduh. Aja ngono ten. Waras ayo waras ten, ayo waras. Sing waras ten. Ora ngono lho kebangetan. Lho ngono lho kaya putune mangan mentolo mangan kayane. Ten. Ya Allah. Pak Babin roh kowe kaya kudu mengkeret malah. Beduh udute apa? Pak Babin pripun ngeten iki? Bedil tak wis, bedil kesuwen. Bedil Pak Babin. Mas Broto. Ampune rambutku kok prengus. Ampune prengus. Mas Broto. Tok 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 tok. Enteni aku, Mas. Yuk. Mekaten kala wau ketoprak sida rekoso. Ora ngono iki cakepan piro kok ketoprak ping pindho. Wis mbuh. Pokoke kene iki didol murah ngono bae. Ketoprake Mas Aku dhisik nek ya, kene Pak.